Aja turu sore kaki ana dewa ngang langcat nyengking pokor kencana ande oh isine donga tetu sandang kalawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimu ung lahing ngono to wau sampun samekta ing dadi sawengging diri campur sari Purbaya putra mbaya lali lamun cinandra kadya lumaris lampahe Yeah!
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjuk panjenenganipun Bapak Mulyadi dalah Ibu Ngatinah ingkang satu bagi mulya linangkung konjuk panjenenganipun para pundin para pinisepuh sesepuh menapa dene sesepuh ingkang satu pono ing pamawas lebtu ing pitutur ingkang sanget dalem bektosi sumrambipun konjuk sagung para tamu sinedahan para pundin ingkang samekta pareng lenggah wonten sasana pahargyan prastawa siang pinilih wilujeng siang wilujeng pamanggih dalem sak rencang pamatri budha campur sari Purboyo putra Boyolali ingkang kaleres kapimpin panjenengan Rama Masyanto kaasuh panjenengan Bapak Giman langkung akrabipun Bapak Ateng wonten ing kelodengan pahargyan siang prastawa keparang maratawa keparang panjenenganipun pamengkugati Bapak Dalibu Mulyani Mulyadi ingkang sampun keparang natepi dareng maning asmuh angraket sekar cempaka mulya miho putra Mahargya Siwi putra Pambayun Roro Yeni Krisnawati ingkang sampun sembada kelampan sinetu bagus Didik Setiawan kalers atmojo jalu Bapak Dalah Ibu Sumardi nyun tambing tunggu pangestu mugi senang anten kasebat ingkang sampun ke sembada kalampan sinetu dados keluarga ingkang bagya mulya satemah pikantuk judul ingkang sejati saking kersaning Gusti Kang Murbeng Dumadi para tamu campur sari Purboyo putra Boyolali makarya sinarang Purboyo Sound System dene gambar kaabadaken sinarang kadang cerah video syuting kaleres putra paklipan saking tlatah Boyolali Karang Gedhe Klego lan iki kadherekaken catur Widyawati ingkang kemaraman Brama katur sedaya para tamu lumantar gending langgam campur sari lanki dangdut buki stepor tamu legah nyosa totolan kisik keco kemarang telem tepakan setunggal mboko sajogo Widyawati saking kadang campur sari Purboyo putra Boyolali wiwit ingkang sepindah kasuwun jumeneng panjenipun Dik Srikani Asmarawati bayine Budi anake Kartini omahe Nogosari nyetak-nyetak kasusul ingkang apa kalih panjenenganipun Mbak Vina Mahdalena saking Seragen Asri juragane amben lan lemari he kawean anyar neh to pindah pae balem ya sawae dene kasusul Triworo Widyawati saking tlatah Boyolali tersenyum sisih ler simo ngalor ngetan sithik yo suminten mantune Mudin maju tanggung jawab tanggung jawab aku seneng nek kanca ajur. Dene ingkang pungkas asli saking tlatah Boyolali tersenyum Karang Gedhe Klego Mbak Dewi sapa kae lali aku nah Dewi ndi tunggu kenalan sih kenalan kenalan wis tunggu nek lali sih yo kene Mbak cah ciracas meneh lah cibukun cah ciracas lanugi dalam piyambak Al Sakirun famili tenda Sanggar Sakir mugi sedaya para tamu lenggahnya satoto sinami nyiram dukripun kadang campur sari Purboyo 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 putra Boyolali sore sore pagi
aja kabeh aja turu sore sore agak thank you.
Siji mboko siji. Ayo sarakan mau ya pepundane awake dhewe rong keratan kaya. Heeh. Mau sak yahene mau. Wong jarakan mau ya agek ngaturke kremenane para kadang-kadang pramuladi.
akan ijek miring. Sampai jumpa.
joget. Aku
karo ning kono. Tak kei guyon akeh. Ya, habis ini ya. Ati tu patiran maju mundur rakaruan iki ati delayang tarik.
lagune Pikir Keri. Permintaan dari semua Karang Taruna, matur sembah nuwun, kowe lungguh penyanyi kisah. Sarangan boleh dong, kita jalan-jalan ke Sarangan. Oh,
kasih untuk teman-teman Bina dan juga Dewi. Kita langsung Indosiar di sana. Mungkin masih ada anggota lagi. Goyang banci. Pasti kasih.
bila mencintai suami orang lain. Kaya, kaya. Kenapa? Awas dia pingsan ntar. Mantap banget nih ya. Satu Tembang Manis rilis dari Purboyo. Rindu tak
mau maju sini. Kudu tak terima pecat.
MBC mana ini suaranya kalah. Sebelah sana. Coba mana suara teman-temannya mana dong? Maju sini. Ayo maju. Namanya siapa? Randy. Oh,
seorang pemuda. Pemuda apa yang pemudi? Ikan berseni tiada mungkin kan berdu. Walau engkau sirami sudah tiada berarti. Pohon telah lama mati. Abisin. Thank you.
Surabaya belakang. Surabaya. Serah foto tidak syuting. Sering kita
Sampai jumpa di video selanjutnya.